Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Muhammad Putra Sedewo. Kula saking SMP IT Al-Fikri badhe nyeritake pengalaman pribadi kanthi irah-irahan dina sepisan mlebu sekolah. Srengenge anget, dalan rame, seragam anyar, ati deg-degan, kuatir lan semangat. Gerbang dunia buka, seragam putih biru gegeden tetep bangga. Tas enteng, buku rapi, mlebu gerbang petualangan mulai. Kanca anyar rame nyambut guyu, isin kabeh semangat mesem arep oleh kanca. Ning kelas ibu guru ramah lega, kelas ora medeni. Pelajaran mulai, fokus nyedet sanajan asing ora nyerah, sinau kabeh bisa. Pas istirahat kanca ing kantin guyon crita seneng ora elek. Bel mulih lega lan sedih lancar pisan sesuk semangat luwih dina sepisan ora lali kenangan apik dadi pribadi apik.